Bapak, Ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian yang terhormat, segenap santriwan santriwati yang berbahagia. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Pertama, kami panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian, sehingga kita bisa berkumpul dalam acara imtihan madrasah pada malam ini. Yang kedua, semoga sanjungan sholawat dan salam selalu dilimpahkan keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan tuntunan-tuntunan kepada kita sekalian, sehingga kita bisa selalu menemukan way out dari segala macam problematika. Yang ketiga, terima kasih kami sampaikan kepada saudara protokol yang bijaksana yang telah memberikan waktunya kepada kami untuk ikut serta mengisi acara pada malam ini. Namun sebelumnya saya minta maaf, kebetulan saya sudah tua sekarang ini, kurang sehat. Umur saya sudah hampir 100 kurang 43, jadi sudah tua gitu. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian, alhamdulillah saya merasa sangat gembira, merasa sangat bangga ada pelajaran alfiyah di luar pesantren. Artose nek lare duduk kok kuat ngapalke alfiyah niku pun ganteng tenan niku. Alhamdulillah. Biasanya madrasah duduk niku paling banter namung imriti. Lah niki kok kuat alfiyah. Alhamdulillah, muga-muga makin nular tegene madrasah-madrasah lain. Menawi biasanya lalaran alfiyah qala Muhammadun wa maliki Ahmad Rabbil khair maliki musalliyan ala nabiyyi Mustafa wa alihi mustaqbilin asyarafah wa asta'inu wa fi alfiyah maqasidun nawi biya mahwiyat beribu aksabi wa fi mujazib wa tabsutul fadhabi wa munjazi wa taqdiri dan bilairi suhti fa'iqatan alfiyah tabni mukti. Lan nalika teka niki Syekh Ibnu Malik dawuh fa'iqatan alfiyah tabni mukti niki lajeng ngantuk sir ngoten, lajeng dipanggi Syekh Ibnu Mukti. Lajeng Syekh Ibnu Mukti dawuh kam hayyin yaghlibu min alfa mayyitin, pirang-pirang wong urip siji ngalahne wong mati 1000. Lah akhire terus Syekh Ibnu Malik nyuwun ngapunten lajeng diteruske bahwa bisa bin haizun tafdila mustaujibun sana'iyal jamila wallahu yaqdi bihi batin wa firah liwalahu fidarajatil akhirah. Niku cara sejarah ngoten. Niku padha wali nih. Jadi sing siji sawangane kok
dawuh fa'iqatan alfiyata bini mukti ngantuk sir dipethuki kali wali sitoke kali Syekh Ibnu Mukti lajeng dimutne niku kam hayyin yaghlibu min alfa mayyitin. Lah niku penak nek padha waline bareng lek wong biasa ngeten iki lek ngrasani wong maido wong dosane mesti ora mesti enek sing ngelingke. Nggih. Mulane ora usah rasan-rasan. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Alhamdulillah kula petuk madrasah enten pelajarane alfiyah niki pun kaya petuk gunung mas. Langka madrasah duduk kate enten alfiyah ini ku langka banget. Nggih. Sing apal piten sedaya alhamdulillah. Salajengipun mugi-mugi mangke saged ditingkataken malih di samping menika digawe pondok ten sekitare madrasah niki. Gawe pondok niku gampang mawon. Gawe gotaan gedhe-gedhek ngoten mawon. Napa king Glugu, napa king Bongkotan. Lah mangkin siswa sing kira-kira setahun kas tamat lah niku diminta mukim teng godaan wau, diminta mukim teng pondok. Dadi kaya dene pitik nika nek kapan ngongak tarangan enten pikate enten pengarihe nggih sida ngendhog, nek ora sida. Lah pondok nggih ngoten. Mangke lek kapan enten sing sak kelas kok sawangane wis berdomisili di pondok itu, mangke kathah sing badhe dugi kapan teko wis enek murid sak kelas. Lah niku mangke insyaallah bodho kerasan, bodho manggon insyaallah dadi pondok ya gak gedhe nemen rada gedhe ngoten. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, panjenengan kedah syukur gadah putra purun ngaos, gadah putra purun sekolah madrasah niki kudu syukur. Kedah kathah mas tahmid mas alhamdulillah. Soale sak mangke niki bocah sing kathah nek ken ngaji niku pait. Lah nek kapan sekolah umum sak mangke niki sing diburu pangkat lek wis ora entuk pangkat terus narkoba, ngombe ganja niku pun dadi frustasi. Lah nek king pondok insyaallah ya upama enek kira-kira ya ora akeh tur ya kebangetan upama enek naudzubillah. Sak mangke niki masyaallah keadaan generasi muda kita niki rusak. Napa sebabnya rusak? Setunggal pendidikan agama teng sekolah dasar yang sing mestine niki 3 jam dikurangi kantun sak jam sehingga kurang pademene. Nomor kali nalika pada masa Pak Harto memerintah, Pak Harto itu punya cita-cita yang baik 2. 1, ingin mempunyai satu negara yang kuat dalam defensif atau pertahanannya, dan ingin satu negara yang hebat dalam industrinya. Lah ini ditakuti oleh orang luar. Sebab Indonesia negara kepulauan yang besar, penduduknya banyak. Jepang negara cilik, penduduknya titik, wani nentang Amerika. Lalu Indonesia negara besar, rakyatnya akeh sampai pinter kaya Jepang ngrepoti.
dirusak dengan narkoba. Generasi mudanya dirusak supaya tidak bisa terlaksana apa yang dicita-citakan oleh Pak Harto itu.